Durna ina panalinganira Sidik purnaming mancat jajanira majenging rananggana Sore kanthi madeg suraning driya suraning driya lega raos sing manah kula buke saksampunipun buke ngendika perkawisipun Kresna ingkang nembe dipun kunjara la lajeng kados pundi prayoginipun saiki ora perlu waskuwatir Rening Kresna ora suwe meneh bakal dipatrapi Pidonapati. Negara Dwarawati kumplang. Kowe kudu bisa murba masesa kahananing praja Dwarawati. Nanging bondo kekiyatan menapa ingkang saged kangge ngayomi lampah kula ora perlu waskuwatir. Kowe arep tak dandani. Dipun dadosaken menapa? Wis cukup kowe manekung manuku puja kowe ngeningke cipta nedya tak sidikara mbuh dadi wujud apa oh nggih sedika ngestakaken dawuh kancanging carita kawiyos pangandikane Sang Pandya Betari Durga ingkang kepareng nedya nyidikara dhateng Sang Tapa Pendhita Durna Sang Tapa Pendhita Durna dipun pandeng dening Sang Pandya Betari Durga ilang wujute Pendhita Durna salah kejaden dadi wujud nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Patik Raja Dewaku Jagat Durna lan wonten pangendika ngadhawuh pukulun kowe wis salah kedaden wujudmu saiki dadi wujude nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna oh lanala dados wujud kula sampun kados wujudipun Kresna ya wis wujud Bathara Kresna mula leh ngomong ya kudu dicocoke karo swarane Kresna. Nggih, sendika ngestakaken dawuh. Mengko to wayah Prabu Dwarawati. Nuwun wonten pangendika ngadhawuh kulun. Ulun wis ngendika le nyuwara iki dicocoke karo Kresna. Kowe ra isih kelingan. Nggih, alon-alon pukulun mangke mugi-mugi saged kados wontenipun angger Prabu Bathara Kresna. Bungah atimu bisa wujud Bathara Kresna. Oh lolel, lolene iki dilangi. Kresna kok lole-lole. Oh nggih. Bu es ndika Bu. Kula lajeng dipun dawuhi menapa? Ya mengko dhisik. Oh nggih ndika. Jaramaya kula foto.
badhe dipun paringi dawuh menapa? Rene negara Ndrawati komplek. Kowe kudu ingkang tanggap sasmita, kowe kudu bisa nguwasani negara Ndrawati sak isine. Wis kebat mangkat tok. Lajeng bab pejaipun Kresna wau mengko tak pasrahke bocah baju barat. Oh, lah talah. Yes nika ngestakaken dawuh. Kowe kudu ngerti ciri-ciri Kresna. Kresna kuwi rak senengane lamun arep ngendika sok diawiti dipurwakani nganggo Iwang Sukma mangadi luweh. Lah kowe yo kudu kok apalke. Oh, nggih nika mangestakaken dawuh. Iwang Sukma mangadi luweh. Oh, ilahing ngawigena. Wong ilahing bawana langgeng. Oh, nggih wong ilahing bawana langgeng. Sinunggi datana werat. Ora sah nganggo sinunggi datana werat. Iya, nika ngestakaken dawuh. Wis kono, negara Ndrawati kudu bisa kok kuwasani. Iya, nyun tambahing pangestu pukulun ingkang prayitna ngati-ati Kresna. Jaramaya wonten dawuh pukulun. Aja kaget tak dawuhi supaya maju sowanmu. Kula ninggih badhe kadhawuhan menapa. Rening Durna wis wujud nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna lan bakal nguwasani negara Ngastina sak isine. Mula ulun kudu paring dawuh marang raseksa ingkang bisa tak percaya ngarah patine Kresna. Lajeng kinten-kinten sinten pendereke Karungkala rikala semana. Oh, sisa-sisaning kegiatan jaman rumuhun. Iya. Sinten ingkang badhe dipun paringi dawuh utawi dipun timbali. Ulun mundhut sowane Ditya Brajanala. Ditya Brajanala. Iya. Oh lah, ingkang lenggah wonten pundi? Jenenge Ditya Brajanala, lenggahe utawa mapane ning Brajanalan. Oh lah dalah nggih. Mulai mekaten kepareng nyuwun pamit. Tak enteni sowane Brajanala. Bagya swanmu Ditya Brajanala. Oh, dalah. Kula nuninggih kalih saking sambikala pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya, ulun tarima. Ora liwat puja pangestuning Sun Tampanana. Kula nuninggih kapundi mestaka dadosna jimat. Badhe paring dawuh menapa nimbali dhateng kula. Tak kandhani. Kula nuninggih wektu dina iki ana pakaryan wigati ingkang kudu kok tindakke. Kula kadhawuhan menapa mateni Kresna. Lho
Pripun niku wau? Mateni Nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Waduh. Mejahi Kresna pripun? Nah ya Kresna kudu kok pateni. Wah. Napa saged wis ta percaya karo ulun. Ning Kresna menika digdaya. Apa kowe mestheke nek Kresna menika apa Kresna kuwi digdaya? Weh. Kresna kok ora digdaya niku pripun? Arep takon cah cilik-cilik niku ya ngerti nek Kresna niku digdaya kok. Panjenengan kok malah kaya dene pangling karo kahanan. Pripun cethane? Kowe ora perlu kuwatir. Kresna wektu dina iki wis dikunjara dening pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Sampun dipun kunjara. Iya. Papaning kunjara wonten pundi? Ana lengkeng Gunung Jamurdipa. Lajeng kula dipun dawuhi nyeraki papan ingkang kanggo ngunjara Kresna. Nek wis bisa kelakon cerak karo papan ingkang kanggo ngunjara Kresna, kowe kudu iso mlebu wonten telenging pakunjaran. Kresna ora sah kok takoni, ora sah kok jak rembugan werna-werna. Ketok Kresna terus kudu kok tubruk tumulih ditadah kala mangsa supaya Kresna tumekaning pati. Kowe kudu saguh. Waduh, nanging menapa kinten-kinten saged kasembadan penjangka kula. Wah, mbok pakaryan sanesipun mawon pukulun. Kowe men kudu gelem karo gelem. Manut karo reh perintahe Bathari Durga. Ora manut karo Bathari Durga aja takon dosa. Kowe takon mateni Kresna ora saguh, malah kowe tak pateni dhewe. Waduh, nggih, pun. Kula sagahi. Sinten sing ajeng wani mbalekke rembug utawa dawuhe pukulun Sang Hyang Bathari Durga nggih antene kula ming manut kalih manut. Karo kowe ora usah kuwatir, nek kowe iso mateni Kresna sesuk gedhe ganjaran iku bakal kok tampa. Ah, menika ingkang kula tenggo-tenggo. Tak ngapura kabeh keluputanmu. Wah, matur nuwun. Matur nuwun. Kejaba kuwi uga tak paringi kekucah werna-werna. Inggih, matur nuwun. Sesuk kowe tak subya-subya nganggo panganan sing enak-enak. Nggih, matur sembah sewu nuwun. Kowe arep butuh kepengin mangan tengkleng gajah, ya tak turuti. Tengkleng kebo apa meneh kuwi gampang nggonku minangkani. Inggih, sendika ngestakaken dawuh. Lan sesuk jenengmu arep tak ganti. Sinten? Saiki Ditya Brajanala, sesuk tak ganti jeneng Brajanegara. Wah, nggih. Matur nuwun. Wah, nggih matur nuwun pukulun. Wis, kake jujuku ana lengkeng Gunung Jamurdipa, ketok Kresna nang ngarepanmu kudu kok tubruk tadah kala mangsa. Tambahing pangestu kula suwun pukulun ingkang prayitna ngati-ati. Sak budale Brajanala kowe Jaramaya karo Rinumaya tak dawuhi supaya cecawis uburampe ingkang bakal tak gunakake badhe kadhawuhan cecawis menapa pukulun. Wah, cecawis menapa pukulun? Ulun nedya siram Jamas Dewa Sraya kejaba kowe nyepake banyu kembang setaman pitung jembangan.
Nanging kowe uga kudu bisa kasembadan. Njupuk banyu ingkang mawa perbawa ingkang dumunung ana tengah-tengahing patirtan. Kula nggih sedika ngestakaken dawuh. Wis gagenggal tindakno. Ulun nedya siram Jamas Dewasraya. Ih, sedika pukulun. Wis mengker saking pasetran Yatori sang narepa tiningalan Jaja bang mawinga srengeng karsa mung nedya nyumurupana Niwang Sukma mangadi luweh. Adi luweh kok ngendi mau? Lali maklap aku. Iwang Sukma mangadi luweh. Ah, kok kaya ngono kuwi. Iwang Sukma mangadi luweh bener. Mangadi luweh, kadi luweh apa mokaton? Oh, kadi luweh kok kadi luweh. Kadi luweh, bener kadi luweh, kadi luweh. Nek upamane nganti klera-kleru nek ming sing tak kuwatir iki nek kleru Sumaketra. Kepethuke ora wurung tumenggung ngari. Saya nek kepethuk putune wah wis ora karuan. Niwang Sukma mangadi luweh. Oh, buwana. Buwana apa kae? Buwana langgeng. Nerening Kresna ki wong ratu kuwasa. Diwolak-walik pocapane ora dadi ngopo. Niwang Sukma mangadi lho aku yang kudu ngeling-eling pengendikane Angger Prabu Bathara Kresna kanggre. Wah, dan cukater nginas trampil. Mongko anggere kerenan penggalihe seneng atine ngono ngendika karo guyu. Wah, dalah. Kaya gembira rasane. Aku ya kudu iso guyu kaya Angger Prabu Bathara Kresna. Adalah. Guyune Kresna iku kudu sendal pancing ngono kuwi. Ya, anggere dikulinake engko suwe-suwe ra ya enjoh. Apa jare? Ming guyu kok ditiru kok angel men. Niwang Sukma ngadi luwe buwana langgeng. Wektu dina iki Kresna wis dikunjara nang telenging pakunjaran. Kresna ora suwe meneh bakal dipateni dening pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Ilang kekuatane para kadang Pandhawa tegese botohe Pandhawa kelong sitok. Kelong siji.
Wingi-wingi sing botohi para kadang Pandhawa ki Semar karo Kresna. Ning Kresna wis dikunjara dening Sanghyang Bathara Guru. Sesuk Kresna arep dipateni. Ming kari Semar. Ora sepira nek ming Semar. Ya arep ngaku wong ampuh ning nek upamane kelemon awak kaya ngono tumindak ya ora iso cukat rengginas trampil. Mongko Kresna paribasan uripe ming kari sak siliring bawang. Kari sak gebyaring tatit merga wektu dina iki wis mapan ning jagoan ana ing lengkaing Gunung Jamurdipa. Dadi ora suwe meneh Rening wis dikunjara mesti bakal dipateni dening Bathara Guru. Sing dadekke maknyut pikirku Kresna mati, Dwarawati saisine ditinggal. Nyah iku. Sing tak incem-incem ora ana liya kejaba ming Jembawati, Rukmini, Setyabuma. Aku kundur ning Dwarawati, jujuk ning kraton. Putri telu dasare kalenggane Gusti Kanjeng Ratu kabeh wong prameswari kabeh. Watak wantune Jembawati dasare Gunas Ganes, Branyak Pasemone. Ngerti aku kundur manjing kedaton mesti saka kaduan wis mlayu. Jagat Bendoro sinuwun dangunipun tindak menika sampun kundur. Monggo sinuwun. Aku tuh rasah ngendika werna-werna cukup dehem. Ngono wis. Tanggap sasmita. Terus aku diaturi mlebu ning dalem ageng Prabayeksa. Muga-muga aku nek mlebu nang dalem ageng Prabayeksa ora bingung. Merga padha-padha dalem ageng ning nek Prabayeksa kuwi pancen beda, kejaba beda perbawane ning ya beda kahanane. Nah mula aku kudu karo ngeling-eling kira-kira Prabayeksa Ndarawati iki kaya ngapa? Padha karo Prabayeksa Ngastina apa ora? Kok terus aku diaturi lenggah rumiyin sinuwun. Mangke para abdi kajengipun cecawis daran pun pangunjukan. Klepat lunga. Aku terus kelekaran. Ngeluk boyok. Ora suwe terus Rukmini. Nah, Rukmini alon telembek nyeraki. Dasare kaya rada luruh pasemone. Jagat Bendoro sinuwun dangunipun tindak. Ngantos kapang raos sing manah kula. Monggo menawi ngersakaken dipun peteki, badhe kula peteki sinuwun. Aku terus ungkep-ungkep. Ben dinyet-nyet karo Rukmini. Nah, Rukmini rampung mijeti utawa Setyabuma. Jagat sinuwun mboten ana babarusan menawi panjenengan dalem sampun kondur. Monggo menawi badhe ngersakaken siram Dewasraya kula ladosi. Ya terus aku berdua nang kamar mandi. Ya wis aku leku nggambarke kahanane wis apa suwasui sarwa nyenengke. Muga-muga kasembatan penjangkaku Kresna mati tenan, aku wujud nata Dwarawati nek perlu diabadikan. Sak teruse. Moh aku sesuk dibalekke Durna moh aku. Tetep wujudku kaya ngene iki, tetep aku ngganteni Kresna sing wis mati. Durna dianggep ora ana. Sing ana tetep Kresna. Mbok sesuk sing dikabarke ilang genti Durna sing ilang. Sesuk lak do ombyake lak pokoke Kresna bali ning Durna ilang. Durna jubah biru sing ilang. Wis aja sambakane kaya aja do pangling wong-wong Ndarawati. Ingsun ingkang kondur ning Praja Ndarawati. Jembawati Rukmini Setyabama pun kakang ingkang kondur diajeng.
Wah. Aku nampa dawuh saka ngersane Sang Pandya Betari Durga nek tak rasak-rasake gawean sing ora entreng. Wah. Arep ora nyaguhi. Aku malah sing arep dipateni ning nek aku saguh ora urung kurang bejane ya malah iso dipateni karo Kresna. Wah, kepiye ya? Wah. Arep minggat ora urung ya digoleki kanca baju barat. Ora urung ya mesti ketemu. Wah, sangel ya. Piye ya? Ndelik-ndelik nang endi? Arep ndelik turut gunung upamane ketemu sanak kadang pegunungan ora urung ya malah do kaget aku teko kurang bejane aku mah doyak-oyak ora karu-karuan. Nunut nang pakis gek dinesoni. Wah, serepot awakku. Rumangsaku kaya kepaten dalan kepiye iki manut ngerkoso ora manut ya ngerkoso. Wah. Judeg tenan aku. Ngene iki weruh sego ya ora krasa ngelih. Weruh wedak ya ora kepengin ngombe. Nek ra saking judege pikirku, udut we tak dum-dumke kiwa tengene. Ning genti tak jaluki meneh. Ha iki kepiye upamane kahanan kaya ngene iki rasaku malah sorontang-ranting ora karuan. Ah, ning ya arep kepiye wae rene iki dadi dawuh. Ya sembuh arep dadi jelantah kudu tak lakoni. Kresna aja sambat kaningaya. Wah, tubruk rampung nyawamu. Laju lampahe Ditya Brajanala datan kawarna ingkang nedheng-nedhenge nedya ngluruk wonten lengkahing Gunung Jamurdipa sinigeg gantu ingkang kocapa nang nggih punika warnanipun ingkang wonten telenging pertapan ingkang sak kelangkung ayom ayem tata titi tentrem. Ana nggih pertapan pundi ingkang kinarya sambeting carita samangke ora ana liya kejaba ingkang mapan lenggah ana ing pertapan Kendali Sada. Ing kono kepara nyata kinarya mapan jejering pandhita ingkang genturaken tapa wujute Pragusa utawa wujute Rewanda nanging ketingal ageng perbawane. Kocapa Sang Resi Mayangkara ya Resi Anoman. Nedhenge Caca lenggah wonten madyaning pendhapa wangunan, pendhapa pacarabaan. Kaget penggalihira. Dupi prisa sowanipun satriya Gerbaruci Raden Arya Setyaki. Mila Sang Tapa Resi Anoman ketingal gupuh-gupuh anggene ora ngacarani arawuhipun satriya saking lesan pura wau. Datan Pantara nulya satata lenggah sigra den lajengaken anggenipun sami ginemraras Gandarasa kekalihipun.
palugon lagu ning lekas lu kita linuding kidung kadung kadereng amomong ngun manah rahayu nun mangke boten badhe sisipan dulu kula menika Yayi Setyaki ingkang kepareng rawuh wonten ing pertapan Cibuk Cangkiran inggih ing pertapan Kendali Sada kula nun inggih Kakang Mayangkara katuran pambagya Yayi rawuhipun Yayi Setyaki wonten ing Kendali Sada kula nun inggih pangestunipun Kakang Senggana Anoman winantu Karaharjan anggen kula dhateng wonten ing ngersanipun Kakang Senggana Anoman ih syukur bagya sewu nuwun kaprayu gak lenggahipun Yayi Setyaki sampun boten kirang setunggal menapa Kakang Anoman sak sampunipun satata lenggah Yayi estunipun kageting manah kula kados njula kepati sak sampunipun mangertos Yayi Setyaki kepareng rawuh nitik wantasing cahya sarta nitik jaiting netra lekering wadana ketingal sanget menawi rawuhipun Yayi Setyaki menika sinartan penggalih ingkang kados dene sungkawa nawung bendu Yayi wonten wigatos kados pundi Yayi Setyaki merpeki ingkang raka wonten ing pertapan Cibuk Cangkiran mriki Kakang Anoman kula Yayi ndadosna kauningan menawi Kakang Senggana Anoman dereng midhangetaken pawarta tangeh nanging upamiya Kakang Senggana Anoman sampun mireng kabar ewas manten dereng nindakaken perkawis murih padhanging swasana menika kula anggep Kakang Senggana Anoman teksih nengga mekaring kawontenan tuwin pawarta saklajengipun mangke rumiyin to Yayi nyuwun pangapunten Yayi kula aturi ngendika ingkang kanthi walaka. Ingkang raka menika saya dangu saya sepuh saya kathah umuripun dados kathah perkawis ingkang kesupen kathah perkawis ingkang sampun boten saged kula enget-enget kanthi padhang terawangan. Upaminipun mirengaken wiyosing pangandikanipun Yayi ingkang semunipun dereng kanthi cetha menika yangel anggen kula gagapi Yayi mila panuwun kula Yayi rene ngendika kalian tiyang sepuh tiyang ingkang sampun kekathan umur mila kula aturi ngendika ingkang kanthi prasaja cethanipun kados pundi Yayi ndadosna kauningan Kakang Senggana ih Koko Prabu Bathara Kresna Mendra saking negari Dwarawati sampun sakwetawis dangu malah kathah ingkang sami ngabaraken yen to Koko Prabu Bathara Kresna kados dene sampun sirna mergalayu jinemon menapa jinempana ing angin cinandhi ngawiyat ical tanpa lari ilang tanpa karana kawontenanipun Koko Prabu Bathara Kresna wekdal dinten samangke
kagiatri sang Rama Dayapati Duk miyarsa wusih Dyanarya Setyaki Pepunden kula Ndarawati murca saking kedaton kula nuninggih Kakang Mayangkara menapa dereng dipun sidikaken inggo dumugi wonten Mancanegari Yayi sampun boten kirang-kirang anggenipun budidaya ngupadi wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Bathara Kresna ewas manteng dereng saged dipun panggihaken wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Bathara Kresna walah dalah lah yen mekaten kula saged nggambaraken kados menapa para kawula tuwin para sentana ing Ndarawati tentu sami bingung bilulungan menggalih utawi ngraosaken linggaripun Gusti kula ing Ndarawati mila mekaten Kakang Senggana Anoman mila kula lajeng nyaketi Kakang Senggana menika estunipun namung badhe kula jak sareng-sareng ngupadi wonten pundi lenggahipun Koko Prabu wekdal dinten menika awit menawi kula namung piyambakan rumaos kecipuan jagat persasat sampun kula ubengi ewas manten Koko Prabu Bathara Kresna dereng kula ngertosi cumandhaipun wonten pundi. Oh inggih Yayi. Menawi mila mekaten kawontenanipun pepunden kula Ndarawati. Yayi Mas Tyaki boten perlu alit penggalih. Ingkang raka sinajan to sampun kepara yuswa. Kula menika sampun gampilipun ingkang kula ndelaken yen namung kemenanganipun namung kemenangan sepuh ngaten mawon. Nanging bab kadigdayan kanuragan kula sampun pitados dhateng ingkang sak ngandhap kula utawi sak anak-anak kula, sak adi-adi kula. Dados upaminipun kula namung adapur kadawan ngrencangi utawi minangka ruang tindakipun Yayi Setyaki kula sagah. Nanging menawi wonten perkawis ingkang kinten-kinten ngutawatiri tuwin bebayani mangke kula sumanggaaken Yayi Mas Setyaki dene upaminipun keseser saestu mangke nggih boten ketang namung kangge paribasanipun timun wungkuk jaga imbuh kula nggih sagah mbiyantu nanging sakwetahipun kedah Yayi Setyaki ingkang mandhegani kula nuninggih Kakang Senggana Anoman menawi sampun wonten kesagahanipun Kakang Senggana Anoman sawi sampun ngantos dipun rendi-rendi lajeng bidal sareng dipun upadi wonten pundi lenggahipun Koko Prabu Bathara Kresna monggo Yayi lajeng kula dherekaken. Anoman Prawara Seta Prawara Suta cocak rawon kabimendo Prawanara ndaut sela tala sela tala
gancanging carita Raden Setyaki tuwin sang kapiwara Yori Sang Anoman wis mengker saking pertapan Kendali Sada ya pertapan Cibuk Cangkiran estring penggalih daya-daya saged manggihaken wonten pundi cumandhaipun nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna Kocapa nalika semanten dereng kemawon nglajengaken anggenipun tindak ora kaya ingkang tumurun saking kayangan ora kaya ingkang tumurun saking dirgantara tanpantara dangu saya cetha tiningalan yen to tumurunipun Sang Hyang Padawenang merepeki Raden Setyaki tuwin Risang Anoman. Ya dewa yang nonton wong aparang tias sar-saran manglayangi ngangkasa mawuran pindha astra pangabekti kula kunjuk pukulun pangabekti kula kunjuk pukulun ya Setyaki lan Anoman ulun tarima kita ngestuti mudyastuti ing pangayunan ulun ora liwat lumunturing astuti ulun tumrap menang jeneng sira sakloron kawula nunggih kapundi mestaka ndadosna jimat kula niki kapundi mestaka ndadosna jimat pukulun Setyaki lan kita Anoman kita aja kaget rasaning ngati mula ulun tumurun saka ing kayangan merpeki marang jeneng kita sayekti ana perkara ingkang wigati ing nedya ulun dawuhke marang jeneng para sakarune kula nggih cumadung dawuh ulun ndadekno sumurup kita ulun sejatine wis uninga lamun sira darbe niat goleki ilange Kresna iya apa ora kawula nggih kasinggihan mila mekaten pukulun nanging sinajan to kepiye wae wektu dina iki jeneng kita durung bisa lamun to arep ketemu karo kadangmu putulun Kresna ibarate kanane putulun Dwarawati wektu dina iki kaya dene ketutupan patra salamba utawa ketutupan godhong selembar putulun Bathara Kresna isih kudu ngelakoni prihatin utawa lara brata laraning ati dibarengi karo tarak brata teki-teki supaya mengkune sakwise paripurna nggone nandhang laraning ati bisa kasembadan kedunungan kanugrahan ingkang bakal andayani tumraping para kadang lan tumraping negara saisine
kawula nukna inggih lajeng dawuh timbalan paduka kados pundi Pukulun. Ngene Setyaki. Ya sinajan to wektu dina iki jeneng kita durung bisa lamun to kudu sumengka kepethuk karo Kadang Munata Ndwarawati. Nanging saora-orane kita jejering satriya Ndwarawati kudu bisa ngreksa tentrem rahayuning praja Ndwarawati lan katentremaning kabeh para kawula saindenging praja. Inggih. Mula aja kok tegake kahananing praja Ndwarawati. Senajan to Ndwarawati ana patih Udawa, nanging sepira banggane lamun to satriya-satriya manggalaning jurit Ndwarawati banjur padha kendran saka patunggane dhewe-dhewe arak bakal gawe ringkiying kahanan praja Ndwarawati. Mula kita kudu ingkang wicaksana. Goleki Kresna ya kena, nanging aja nganti kesuwen nggonmu ninggal negara. Negara Ndwarawati pendak-pendak kok jampangi. Nek kahanan tata titi tentrem tinggalen mlaku meneh goleki Kadangmu Kresna. Mengkono prayogane kula namung nderek dhateng Sendika. Lah wektu dina iki bakal tak dawuhi kowe sak kloron. Setyaki karo Anoman. Ih, kula nderek, kula nunggih nderek Pukulun. Bisane kasembadan kita kepethuk karo Kresna ya kudu manut karo ulun lan bisane kita ngayomi negara Ndwarawati ya mung kudu manut karo ulun. Kula nunggih Sendika ngestakaken dawuh. Kowe wong loro arep tak manunggalke, mula ngeningna cipta mbuh dadine apa mengko mung anane manut karo ulun. Ih, yen mekaten Sendika ngestakaken dawuh. Ih, Sendika ngestakaken dawuh. Leng-lenging driya mangu-mangungkung mangungkung kanduwan rimang lenotan kanin. Yen tan tulusa mengkundiah utama kawijil pangandikanipun Sang Hyang Padawenang ing sampun paring dawuh dhateng Dyan Setyaki tuwin Resi Mayangkara Yori Sang Anoman. Kekalihipun dipun manunggalaken Sinidikara cinipta dadi sami saknalika ilang wujute Setyaki kelawan Anoman salah kejaden dadi duwi pangga sak gubuk ranggon gedene. Yen sinawang saking Mandarawa sira riyayah dirada meta angempret anggegeteri bocah sak keloron sak Sidikara dadi wujud duwi panggo utawa wujud gajah. Kula nuning nggih Pukulun. Wanter dawuh timbalan ulun. Reksanen praja Ndwarawati. Yen kira-kira praja Ndwarawati kahanane wis tata titi tentrem bacutna nggone goleki Kadangmu Kresna. Kula nuning nggih. Lajeng kula menawi wujud kados mekaten menika kedah ngaken naminipun sinten
goleka jeneng dhewe tak merdikake. Oh inggih dateng sedika. Dos pundi Kakang Mayangkara? Wae mangke pados. Sing kinten-kinten peryogi ngoten mawon Yayi. Nggih kula namung nderek. Wis Setyaki karo Anoman mangsa Budhawa, aja kurang weweka, aja kurang wicaksana nggon nindakake kewajiban iki merga Kresna dumunung ana sajroning bebaya. Kula nuwun inggih nyuwun tambahing pangestu pukulun sewang-sewangan ingkang prayitna ngati-ati. Ulun uga bakal ngayomi Kresna. Inggih matur sembah nuwun. Dos pundi Kakang? Kula kalian Kakang Senggono sampun wujud dados gajah kados mekaten. Wah inggih. Wah menika kersanipun Sang Hyang Padawerang menika kados pundi kula iki dereng saged nggagapi Yayi. Inggih Kakang. Sampun prayoginipun nglajengaken lampah kemawon. Awit sampun cetha dados pengendikanipun pukulun Sang Hyang Padarikala wau. Kula kalian Yayi Setyaki kedah ngreksa tentreming negari Ndarawati. Tegesipun Ndarawati ora kena ditegake. Inggih. Awit sapukapat praja Ndarawati menika dumunung wonten astanipun Yayi Setyaki. Menawi Yayi Setyaki kedah nganggenipun nilar negari Ndarawati mbebayani Yayi. Inggih Kakang. Monggo milut pun caketi kemawon. Salebetipun melampah saged mangke menika wonten bejaning ngawak menika saged pinanggih kalian ingkang Sinuhun Ndarawati dene upaminipun boten kula kalian Yayi namung kedah mituhu menapa dados dawuhipun Sang Hyang Padakala wau. Setyaki Ndarawati aja kok tegake ning nek kira-kira Ndarawati kahanane tata ditetrem kowe nerusna goleki kadangmu tuwa Kresna. Nah mila sakmenika dipun tuweni kemawon negari Ndarawati kawontenanipun kados pundi Yayi? Kula inggih yen mekaten suwawi nglajengaken lampah ngiras ngirus madosi Koko Prabu nanging Ndarawati ingkang dipun tuju prayogi Yayi. Gegancangan sami saknalika lampahing gajah utawi Dwi Pangga ingkang kedadosan saking perbawanipun Raden Setyaki tuwin Dyananoman. Kocapon nalika semanten laju lampahing Dirada ingkang dipun puja dening Sang Hyang Padawenang ora kaya tindakira Raden Nantasena saking katebian wus uninga lakuning gajah ingkang Nyolowadi wau.
yating warna narporining Rama Dewa gawe bronto gawe bronto lelancuring adi logo jroning aku mlaku aku weruh gajah ning kok kaya nyolowadi gajah ing tak sawang saka kene kae nek kudune breger gajah wujude ming siji kuwi tejane ya ming siji ning iki kok tejane kok ana loro wela gajah topo tedak turune gajah Erawana gajah saka kayangan dene kok kaya nyolowadi temen moro coba tak cerakane supaya luwih permana luwih cetha sejatine gajah iki gajah kepiye kahanane supaya aku luwih bisa ngerteni kanthi sak nyatane coba tak cerakane kowe ngopo mandek sinajan kowe buron alas ning rening kowe katon mawa cahya mawa perbawa aku duwe penemu yen to kowe gajah ingkang ora padha karo gajah sak lumrahe sakwise kowe tak abani nyatane kowe mandeg apa kowe bisa tata jalma ya aku bisa tata jalma lah kuwi sing tak karepke aja ndadekke sengkeling atimu kowe tak kon mandeg sawetara ya ora dadi ngopo dus pundi Kakang Anoman aku pun manut mawon ajeng dijak rembagan napa ngaten Kakang ah nggih sampun dipun takeni nggih menawi ngertos dipun wangsuli ngaten mawon aku tak takon karo kowe arep takon apa rening kowe bisa tata jalma tegese kowe mesti duwe jeneng mula kowe karo aku sadurunge mbacutke rembugan tetepungan luwih dhisik ditepungke aku Antasena jenengku kowe Antasena ya aku Antasena kowe sapa jenengmu dus pundi Kakang badhe ngaken naminipun sinten Sang Hyang Pada kala wau dawuh kula kaliyan Kakang Anoman dipun merdikaaken badhe ngaken nami sinten. Kula ajeng kados pundi menika dereng saged pikantuk nami. Ayo sampun sak kecekelipun mawon sak kecandhakipun. Kawontenan menawi darurat ngaten menika. Lah iki pokokipun sak kecepengipun. Gek wis kowe iki tak takoni jenengmu sapa? Dus pundi Kakang? Ayo sampun ngaken niku gampun aku Gajah Mada ngaten iki mawon. Ora saged mawon. Apa kawis piyambakipun percaya ya monggo ora ya monggo nek takon naminipun timbang bingung. Menapa iki prayogi? Mboten napa-napa sampun ngaten mawon. Wis gek ngaku jenengmu sapa? Nek kowe takon aku Gajah Mada. Jenengmu Gajah Mada. Ya aku Gajah Mada. Mada piye? Mada pripun?
Dados pundi Kakang Anoman? Oh iya sampun ngendika modo pedes ngaten. Kakang malah werni-werni. Ya jenengku Gajah Mada. Kowe Raden Antasena. Ya aku Antasena. Aku nyawang kahananmu kuwi kaya dene Nyalawadi. Mula aku tak takon. Duwi panggo ya kowe perkara ngaku jenengmu Gajah Mada ya mbuh sak karmu. Ning sing baku aku wis jatine gumun. Kowe gajah. Lamun to tak condra kaya ora gajah alasan. Ning nek gajah kelangenan kok kowe ora duwe tandha-tandha kaya sak lumrahe gajah kelangenaning ratu. Mergo ingkang menang duwe kelangenan gajahku para ratu, para narendra. Nanging kok cilik kowe tanpa kalung gentra utawa gegermu ora diterapi lapak kaya kanggo titianing para narendra. Mula rada Nyalawadi. Lah mula kang saka iku aku butuh ngerti sejatine kowe iki gajah saka ngendi lan duwe karep apa. Dene kok ndadekke gumun rasane atiku. Kepara nyata aku gajah kelangenaning ratu. Nek kowe ngaku gajah kelangenaning ratu, aku angel nggone percaya mergo ora ana tandha-tandhane. Gentra kalungmu ora ketok. Utawa klinthing ingkang dumunung ana sikilmu ya ora ana ketok siji-siji ya. Nek kowe kelangenaning ratu, ratu ingkang duwe kelangenan kowe, nek pancen karenan penggalihe rumangsa seneng ratu mau ngingu kowe. Kowe dadi kelangenan ingkang ketengen sak ora-orane gadingmu mesti disangup utawa gadingmu direnggo-renggo nganggo emas ingkang tinretes inten berlian. Ning nyatane sithik-sithika pucuking gadingmu ora disangup utawa pucuking gadingmu ora direnggo-renggo nganggo emas. Lah kuwi aku ora bisa nampa nek kowe iki kelangenaning ratu. Ya mergo lungaku saka negara kuwi lunga prihatin. Lunga saka negara ngendi lan prihatin perkara apa? Ora Den, sejatine kowe mung pangling karo aku. Loh, aku kepethuk karo kowe ya agek iki. Aku iki sejatine kelangenaning Narendra Dwarawati Prabu Bathara Kresna. Kowe kelangenane Waireng, iya pancen mengkono. Lho, kok malah aku ora tau ngerti. Nek sing kagungan kelangenan gajah sing ketengen banget kuwi rak Wa Prabu Mandura. Ya senajan Wa Prabu Ndrawati ya kagungan kelangenan gajah, ning aku urung tau weruh gajah sing wujude kaya kowe. Ah, tenan aku kuwi kelangenan gajah Ndrawati tenan. Ora arep goroh entuke apa? Aku ya mung sak lugune. Aku matur lugu nek aku ki kelangenan Ndrawati. Ya, aku percaya karo kowe nek kowe kelangenan Ndrawati. Kowe ninggal Ndrawati apa sebabe? Oh, Raden, aku ninggal Ndrawati mergo aku prihatin. Gustiku linggar saka praja. Murca saka negara Ndrawati tak goleki tekan ngendi-endi ora bisa ketemu. Wah, dadi sing kok antepi kudu kowe ketemu karo pepundenku, ya pepundenmu, Wa Prabu Bathara Kresna. Lah ya kuwi sing tak anjab, sing tak ancas ki kaya ngono kuwi. Ora sah perlu kowe bingung. Tujokno kowe kepethuk karo aku. Lah kepiye? Nek ora kepethuk karo aku bingung le mung goleki Waireng. Apa kowe wis ngerti papan lenggahe Gustiku Sinun Prabu Bathara Kresna? Wis. Wah, Sinung Bejora kangelan. Oh, dewa, dewa. Matur nuwun, dewa. Kula sampun kepanggih tiyang ingkang prisa lenggahipun Gusti kula Prabu Bathara Kresna. Raden, Gustiku Prabu Bathara Kresna lenggahe nang ndi? Kalau wis padakno.
kulon bener kae. Kae. Gebyar saka kene kae. Kowe nek arep kepethuk karo Prabu Kresna ya kae piyayine. Oh iya. Ning tak kandhani piye? Prabu Kresna kuwi ninggal keraton sawetara suwene duwe lara bingung. Mula nek upamane kok takoni lewangsulan clewa-clewo aja kowe matur kanthi alus nanging sauten nganggo telale bantingen. Mengko nek wis kok banting ping 4 apa ping 5 upamane nganti ketok lemes salirane kae kowe ora usah perlu kuwatir. Diuwisi, dilereni lemu banting, ditakoni meneh. Ning nek isih clewa-clewo lewangsulan banting meneh. Wis kuwi ngono supaya mengko nganti eling mergo Waireng duwe lara bingung mergo kesuwen ninggal negara Ndarawati. Wah, ya Raden matur nuwun aku selak kangen karo Sinun Prabu Ndarawati. Nek ngono tak temonane. Wis kono gek temoni ning aja lali lho kuwi mau. Iya Raden.